bar niku I kuwi ya I jejeg ya enek, I miring ya enek. Tuladhane menawi I jejeg nika pripun, Pak? I jejeg kuwi wacane tetep I. Ya toh, tetep I pipi, sisi, pari, ali-ali kuwi diwacane tetep I. Lah menawi I miring kuwi nek umpama mirengke kuwi cok kala mangsa diwacane E. Tuladhane inggih kuwi tulisane inggih. Ning diwacane kuwi inggih. Makane padha salah kaprah nek umpama do nulis inggih kuwi nganggo E. Inggih ya kuwi salah kaprah. Sing bener kuwi inggih. INGGIH. Ana meneh sikil. Sikil kuwi diwacane sikil ning tulisane tetep SIKIL, sikil. Nek menawi Senen, Pak, tulisane napa SENEN. Senen kuwi ya tulisane padha Senin, SENIN. Ning diwacane Senen nek cara Jawa Senen. Dadine I dirungokke kaya tembunge E. Ning tulisane sing bener ya nganggo I, kuwi jenenge I miring. Lah nek U, huruf vokal U. Huruf vokal U ki ya ana loro, U jejeg karo U miring. Contohnya apa, Pak? Contohnya U jejeg suku, turu, ibu. Kuwi wacane huruf U kuwi padha. Suku ki apa? Suku menika sikil. Betul, suku ki ya sikil. Diwacane ya tetep U, suku, turu, ibu. Lah nek U miring, Pak. U miring ki U sing diwaca utawa diucapke kuwi kaya ana tembung O. Iki akeh salah anak-anak anggone nulis cerita iki akeh sing salah. Tulisan adus kuwi ya ADUS, adus udu ados. Lah aku dhek ngados ya kuwi salah. Sing kudune bener adus, ADUS. Subuh. Subuh ki tulisane ya padha SUBAUH. Ning nek diucapke kaya enek tembung O, subuh, dudu subuh. Suwun ki ya ngono SUWUN, suwun. Sesuk ngawur. Ngawur ki dudu tulisane dudu ngawur. Mergo nek umpama beda penulisan kuwi beda arti. Ngawur kuwi tegese kumpul saka tembung awor. Ning nek ngawur kuwi ya beda artine. Ngawur ki sembrono ya, Pak. Betul. Kuwi U miring ki tulisane diwacane padha kaya huruf O. Meh padha ya, Pak? Betul. Vokal E kuwi diperang dadi 3. Diperang itu apa, Pak? Diperang itu dibagi. Dibagi 3. Itu ada E karo E. Bagaimana, Pak? Kuwi ana E pepet. Ana E jejeg, ana E miring. Aduh, ya saya angel. Pepet ki tuladhane ngene. Tuladhane pelem, gunem, cangkem. Kuwi pepet. Tulisane ning dhuwure E ki ana tandane. Kuwi. Nek umpama E jejeg
kuwi diwacane ya tetep e. Lele, sore, tempe. Ah, sama piye, tape, gawe, gitu ya Pak. Bener. Kuwi e sing diwaca jejeg. Lah nek e miring Pak, kuwi klengkeng. E diwacane e dudu e. E klengkeng, ember, sinden, biyen. Nek sareh Pak, ya sareh iki ya termasuk e miring. E miring. Wah iki kudu digatekke tenang babakan tutuke anggenipun badhe gunem karo kupingane. Oh, begitu ya Pak. Yang terakhir Pak, kang pungkasan ya kuwi huruf O. O kuwi ya ana O jejeg, ya ana O miring. Menawi contohnya O jejeg itu, O jejeg iki ya kuwi carane diwaca O ya O. Tuladhane contone coro, loro, jero, judo. Coto. Kuwi O jejeg. Huruf O dibaca O. Lah nek O miring, Pak. O miring kuwi diwacane O. O miring iki diwacane O. Golong, borong, bagong. Bakong. Hush, ya sing sae-sae le, sing ngucape sing sae-sae. Nggih. Bagong, lombok niku O miring nggih, Pak. Lombok iki ya O miring diwacane O. Mangkane nek gawe status kuwi ya sing bener ki udu sirahku loro. Nek sirahku loro kuwi artine iki sirahku ada dua. Nek umpama tembunge sirahku sakit kuwi nganggone penulisan A. Sirahku lara ning diwacane lara. Oh, mboten ngagem O, ora. Loro, LO. Kuwi loro ki dua. Nek lara kuwi sakit. Oh, beda penulisan ya beda huruf ya, Pak. Beda. Mula sinau sing bener, basa Jawa kuwi penting. Ya toh. Basa Jawa kuwi penting. Besok iso dienggo mulang karo anak. Iki kudu dilestarake, iki kudu diuri-uri basa Jawa. Mekaten nggih Pak. Wis kuwi wae materine tentang tata basa Jawa. Kosakata Jawa. Oh nggih, ya. Iki materine mau ditulis sak lehmu ngrangkum, ya ta. Tembung A I U E O dirangkum ning kertas dhisik mergo bukumu kabeh isih ning aku. Oh nggih Pak, matur nuwun. Ya. Wis ngono iki dirangkum, engko ana tugas. Tugase engko Bapak tulis ning WA. Oh nggih, matur nuwun. Ya, saiki padha bali. Nggih Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.